Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina saat temene akeh yaktumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengko ala na'ti Muhammad. Ing atase sifate Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa hum te alladzina sing melakukan penutupan iki paling kudu ya. Wasytaruna lan padha tuku sapa alladzina bihi kelawan kitab tuku samanan kelawan rego qalilan kang sithik. Minad dunya sanging dunya. Ya'khudzuna kang padha ngalap sapa alladzina hu ing kitab utawa hu ing samanan qalilan, hu ing samanan qalilan badal hale dadi gentine kitab. Min safalatihim saking bawahan-bawahane ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuzhiruna mongko ora padha ngetokno sapa alladzina hu ing na'ta Muhammadin. Khaufa fautihi krana wedi pote ikilah samanan qalilan alaihim ing atase ladina. Dia ora gelem ngetokno sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Ulaika te mengkono ladina ku ma ya'kuluna ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan illa nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa apa yaumal kiamati wala yuzakkihim. Ana bersihna sapa apa ing alladina utawa ulaika walahum adzabun alim. Ulaika iku alladzina wa aka istarau kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bil huda kan petunjuk. Wal azab lan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbarahum alan nar. Fama asbarahum. Fama mung keti apa iku asbarahum iku sanyabarno apa mahum ing ulaika alan nar ing atase neraka. Dzalika te mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Jadi nganti mereka iso mangan geni. Ai alladzi dzikira min aklihim annar wa ma bada iku bi anna wa. Krana sak temene Allah iku nazzalal kitab bil haq. Iku nurunno sapa Allah alkitab ing kitab bil haq lan bener. Apa wis nurunno kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan sak temene akeh ikhtalafu kang padha sedaya sapa alladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al yahud wa qila al musyrikun. Lafi syiqaqin ba'id dini dalam pertentangan baidin kang adoh. Laisa ora ana apa albirra, laisa ora ana iku albirra keapian, apa antuwallu yen to madhep sira kabeh wujuhakum. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep ngulon, tapi ukuran apik walakinal birra, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amana kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman lan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa ata lan gelem nekakno sapa man al mala ing bondo ala hubbihi sertane seneng mal. Gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit. Maringno dzawil qurba ing kerabat. Wa yatama lan ing pira-pira cah yatim wal masakin wa ibnas sabil. Wasailina lan wong sing njaluk kabeh. Wa fir riqab lan ing dalem merdekano budak. Ail mukatabina wal asra. Tegese pira-pira budak mukatab wal asra lan pira-pira tawanan. Wa aqama lan jumeneng sapa man as-sholata ing salat wa atalan maringi sapa man az-zakat ing zakat. Wal mufuna lan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahadu. Nalikane gawe janji sapa alladzina. Gawe janji Allah ing Allah kados nazar. Awin nasa utawa gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah. Wasabirina lan wong sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul faqri. Wa darar ing dalam masa-masa loro, masa-masa ra enak ayil marad. Wa khinat ba'si lan nalikane perang. Ulaika te mausufuna bima dzikira mereka sing disifati iku kabeh iku alladzina sadaqu. Iku wong sing bener kabeh wa ulaika lan utahe mengkono-mengkono kabeh ulaika al muttaquna wong sing takwa. Nah, ini kalau terang sithik menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak cara Imam Suyuti ini kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakina wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir. Kula nate takoki tiyang, ana musafire tiyang sakniki wong sugih duwe BMW, lunga. Sing nggawa ATM duwe akeh. Sing mustautin kita penduduk asli malah ora duwe. Dizakati napane wong musafire luwih sugih timbang napa? Mukime. Karo niki ya, kalau mau bolak-balik, kalau bulan-balik, kalau boten bosen. Ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah, jadi pun ruwet. Jadi ngeten Imam Kofal niku darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini jadi masalah dengan misalnya. Di duit zakat itu asal buatan jambil bangun masjid, nambah madrasah. Nah, cara itu kan asal biasanya kiai duit zakat. Nah, sing darani asal sing mboten ya. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Misalnya duit zakat damel bangun masjid, bangun pondok, nopo bangun madrasah. Iku rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi ngomong sing perang. Apa mana zaman ini? Timur kalau bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad iku mancen piye wae iku ana riskan salah, jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Kofal wa fi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Makanya temuin diterangno qala Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabinail masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kofal bukan tanpa kelemahan-kelemahan ngeten, kamu Mustafa. Nah, sampean setengah alim, ora usah nganti ngalim lah takoki ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya, kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i, karena secara lugawi sabilillah itu paling pantas dari ini nama wong sing apa? Perang. Nah, cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini pun ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah. Itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wa fisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa ini duwe muqtadul hal. Cara bahasane balaghah di muqtadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis dadi dzauqul arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak gua fisabilillah mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu gua fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf. Orang itu di bahasa Arab nopo gua fisabilillah. Atau sekarang sampean sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arab gua fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulane kelemahannya mazhab Kofal, kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus ana gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna sedekah ya fisabilillah ana ndak usah nyebut yatama, ndak usah nyebut masakin, ndak usah nyebut mu'alafati qulubuhum, karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wah baleni ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua, karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi, wa aidon dari Imam Syafi'i lagi pula secara lugat itu tidak sah orang yang sedang itikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah, karena secara lugat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya Imam Ghazali nafsi sabilillah al-ghuzat, yaitu orang-orang sing perang. Ini jenis ijtihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi ijtihad itu satu napa ya, satu badrul jadi menyerahkan segala kemampuan untuk juga kersane Allah. Ya sing ngeten iki rupa. Di sabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah. Tapi nyatanya pada level real, nggih ngeten iki. Ini kok kaya zakat tiga pondok, tiga masjid, angsal boten. Nak delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak delok itu tidak termasuk asnaf as-samaniyah, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? Delapan sing mustahik bisa. Paham ya? Ini pun menyangkut masalah ijtihadiyah. Jadi harus menyangkut ijtihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati, oh, bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nak pun duka niku nganggo otoritas kekuasaan, iku zat moral, mboten zat fisike. Ya mun kula belen-belen niki. Dadi niki Allah cek duka. Iku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ngono madhep neh teng Ka'bah meneh. Jadi gonta ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas, balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah, wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblat Baitul Muqaddas, wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Nah, wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Nah, mulane ini kan diterangno lafi syiqaqin ba'id itu termasuk wahum al yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal, ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon, ukuran apik iku mentale dekne iku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbihi. Wa Mustafa, dadi wong koyo kowe kudu roh ngene-ngene. Mergo nak fisik ku repot, Roman. Jadi Allah bener, pancen salat ku aturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Paham? Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amana billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Paham kula balene. Memang sholat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep nopo? Ka'bah, kula balen-balen. Jadi itu gak ciri khas kita. Ini kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh yang menghormati Ka'bah. Sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane dari Allah, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu za'amu dzalik. Ayat iki tumurun ngerad ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku napa, ukuran madhep. Tapi walakinnal birra man amana billah, ukuran apik ora urusan madhep wetan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir, malaikat, kitab, satu. Paham ya, Kang Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu gak bener, kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholat ditompo sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba. Jadi nak cara fikih pancen sholat itu madhep kulon, pakaiannya suci, tempatnya suci, itu cara fikih, Mas. Nak cara Allah ora ngono. Nak cara Allah itu terkait. Mergo ukurane apik cara Allah itu iman billah wal yaumil akhir, termasuk iman sing sifati sosial gini kenapa? Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Paham ya, kula baleni malih ya. Iso wae cara Allah, sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon, pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno salate sampean mbek hal-hal sing muamalat binnas. Paham ya, misalnya birrul walidain. Paham, Kang Romanto? Misalnya zakat. Mulane kata atau hadis-hadis wong salate bener lah, nak zakate ra bener gak ditompo. Wong salate bener lah, nak gak birrul walidain gak ditompo. Mergo nak cara Allah niki mun ketok moto, niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir mbek hal-hal sosial kayak wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba dan sebagainya. Paham ya, kula bolan balen ini. Jadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah, mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soalnya Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong sini kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi, Baitul Muqaddas, dari wong musyrik. Jare nyongko millatu Ibrahim, kok kiblate ora millatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ora Ka'bah. Lalu terus Allah buka. Laisal birra an tuwallu, urusan birru iku gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon, tapi ukurane birru iman billah wal yaumil akhir, saat terus gitu, paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soal Mustafa, kowe misalnya pengurus masjid, berhubung kiai tok tukang imami atau urun, iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti na'alukno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba. Iso wae nek Lukman cara Allah Bahak itu pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten, Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa Sayyidul istighfar adalah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca, soalnya cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasyrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibu gak nurut, kayak juret. Sama Allah tetap dicoba. Nah, jadi cara fikih betul hubungannya. Ketika sholat ya sudah, ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mulane agar kiai kiai ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya itu mesti ditampa Pangeran. Keliru cara kula ora mesti, cara Pangeran bisa sampean wis sholat sesuai rukun syaratnya, tapi melanggar hukum sosial, cara Allah sholat ditampa kayak kasus sinten jure. Mergo cara Allah gak iso apa atur-atur ngoten. Itu salat sunat, salat wajib. Nggih, sik salat wajib cara Allah lho niki, kula pun balen iki. Mergo tak pikir ya sore ini ki, dadi ukuran birru itu ora kok ngetane utawa ngulone, tapi iman billah wal akhir sampai termasuk wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuatah mau-mau hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada. Artinya satu pelanggaran etika sosial, tapi vonisnya kok nganti urusannya ibadah mahdoh. Sholatnya ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik, pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin, selain bayar dia, kan umpama gak cukup kan faman lam yajid fashiyamu syahraini mutatabi'ain. Iku nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mergo nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Paham ya? Jadi misalnya sampean takhalluf anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, "Mustafa, sekarang kamu berangkat jihad." Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan orang kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil melayu oleh, tapi gak oleh kayak PP alasannya sholat. Nggak usah Kanjeng Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa, jihad ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi mboten saged PP sampean sedang sholat, sholat fardu lah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham ya? Jadi ini pun masalah-masalah sing repot. Paham ya? Mun malah nih mboten enten mursyid sing mlebu swarga langsung iku ruwet. Angger tok muamalah tok cara Allah niku pun ruwet. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat. Sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adili, tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf, sama Allah tetap dihukumi munafik. Ngeri, orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena ada tidak jihad. Pokoknya raja itu elek banget ya Romanto. Efeknya elek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok. Iku elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu. Sampean dua anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, senenge neng tanggane sampean, senenge kok sampean, sampean bingung. Sampean dua anak gak nakal, terus gak tau nakal, gak tau nyolong, gak tau mateni wong, kok gak tau. Tapi hormati wong dia kok hormati sampean. Loyale padha ning sampean, sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyale padha ning kenalan, sampean mangkel. Lha sampean jajal lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal deh. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue. Gue misalnya bangun rumahnya sampean, misalnya. Kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, pokoke padha. Mangkel lah. Sampean dikonco akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nak rono disuguhi sepoprit, dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, jadi kalau ono tersinggung betul. Kan tersinggung. Lah, Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi لا أحد أغير من الله. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. ولذلك karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Mengenai syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah, makanya semua kebaikan, meskipun bentuknya kebaikan, nah disirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep aja nak niatnya ikhlas ora seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi pancen Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep aja Allah mau disirikno. Lah, kok sampean duwe anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak ada sino, ambek tondo dalam posisi ngapiki, tapi ngapiki sih sebanding mbek sampean kan gak terima. Itu lah sampean ben anak yang pacaran. Bareng jajak pacare belajar nganti tek jutaan. Bapakmu atau belajar nganti saya ngono. Iya lah. Lho, padahal apik lho, ora nyolong. Nah, nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong mbakmu wajar, iki ora nyolong. Cuma loyal sama pacarnya ngalang-ngalangi liyane sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal. Gak terima kan? Gede tenanan. Artinya apa? Dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu. Karena ada unsur sirik dianggap mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah mageri lah, supaya Islam selalu di ciri khas. Wah, bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya padha mbek Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah ya padha mbek wong musyrik zaman jahiliyah. Khas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik, termasuk وآتى المال على حبه ذوي القربى. Iki sing dadekno Islam kuat. Lah, kita ora karo mantu, ono sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumangsa iku top, tapi cek kudu mbek Bujal, Bujal bulan ya hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya karo mantu takbir ning Quran. Jadi karuan dari إن الصفا والمروة من شعائر الله. فمن حج البيت أو اعتمر. Mu فلا جناح hukum فلا جناح. Mong sebab ana hukum keblat Islam, yaiku rupane jahiliyah ya hormat ning Sofa Marwah. Jadi sama aja kira ngamal misalnya seneng rondo, wah ayu seneng, mau nulung kok. Ya masuk ngabangan aku ngayu nulung seneng ya, itu harus dari khasnya. Lha gimana? Sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, Sofa, Marwah ada kayak itu. Ini tempat-tempat sing fil jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan ora ukuran apik madhep lan ngulon, ukuran apik itu ndak itu gitu. Ukuran apik آمن بالله واليوم. Tapi coba pepe ngene, lah ukuran apik sing penting iman, saiki madhep ngetan ngidul ah kena. Lah, malah wis kacau. Ah, ya repot iku wis ora malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nuwane sampai Nabi gambar nurat dong. لا أحد أغير من الله. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman kalau, bahkan disirikkan في الإحسان. Paham ya? Bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek. Yang sampean zina jelas menyinggung Allah. Wong sampean sedekah niate ra lillahi taala ya Allah tersinggung. Malah iku karuan zina, karuan. Mulane wonten cerita ya. Jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum عبادتهم عبادة الأنبياء, ibadah kaya Nabi. Terus وقيامهم قيام الأولياء, qiyamnya kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus Kanjeng Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada orang, ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini, ditutup ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho jadi Nabi. Kok sakit kan Nabi? Ya هم لا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten kalau mantau. Misalnya sampean mursid utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, ya tahajud, ya mulang. Tapi paling kita tidak berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa sampean bayang wani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampean pertama amar ma'ruf itu cara paling problem ra, sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kalau ngenten, Kang Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ora seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sinten? Abu Lahab. Lalu وأنذر عشيرتك الأقربين. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani siapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tua. Wabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krono perintah Allah ditunggu, "Paman-pamanku kumpul ning gone gunung, tak kandani." Kan wonten ceritane tarik-tarik. Bareng pun dhuwur gunung tenan. "Hei paman-paman kula, jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora, Mat, selawase aku roh kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe إلى الله." Ah, picek ya, Mat. Nanti terpisah akhirnya تبا لك ya Muhammad kan wonten tara-tara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan وأنذر عشيرتك الأقربين. Kandhani kerabatem sing bareng-bareng. Ketika Nabi jajal dakwah gitu. Pamane ditakoki isik paman-pamane, "يا عمي. هل جربتم علي كذبا? Napa jenengan pernah nyekseni kula nu goro?" Apa pamane ngono? "Mat, umpama kowe ngandani, لو أن خيلا خرج من هذا الجبل نصدقك. Mat, kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok." Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-pamane umpama kowe ngandani nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. "Ya wis man, aku percaya be aku, paman, saiki aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe إلى الله kudu ninggalo عبادة الأصنام, ngurmati asnam." Tetep ae تبا لك يا محمد. ألهذا جمعتنا, jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lah kowe wani ngandani wong ngomong nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Jadi sampean wani ngandani pernah tuwa latihan dakwah kan betul wani. Paling jamaah tabligh wani. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Iku amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita butuh istighfar ya. Saat kita ngerasa soleh lah butuh istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji dan kitab-kitab tasawuf atau Imam Ghazali itu pernah cerita uzlah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan syubhat, riskan haram. Misalnya ini karo mantan. Sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah, dakwah ning tinggal ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah, dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan thaghut itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan thaghut itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras, Mas Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih khas ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan tiga duit atau demi uang. Ya sudah, akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah, jadi agama ini jadi kegowo, ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam, permainan politik, Pak Mustafa. Tapi luwe elekne Mustafa, luwe elekne Fuadin kulo, ora melok-melok blas. Gak urusan, urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal ora melok-melok blas alasane Mustafa Fuadin kulo. Iku mau perkara merem ngono ae, Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakan pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Itu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati, paham Mustafa? Jadi kita itu picek, aslinya beberapa melok itu jelas picek, ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampean sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, ora kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah ambek pejabat, pejabat markai. Dakwah ambek wong kere iku seneng tomak. Dakwah ambek sugih, ning kono sugih kurang ajar sombong. Pindah ora gunung. Bareng ora gunung wiridan terus pokoknya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku ora seneng mbek kowe. Terus لماذا يا ربي, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku, sementara meninggal hamba-hambaku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Paham? Jadi kadang kita تلذذ بالله itu karena unsur nggak mau tanggung jawab nih prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti. Paham? Ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Paham? Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat saka Mekah diusir, dia ke Habasyah yang metu rajane raja Kristen. Terus minta perlindungan masa-masa diusir wong Mekah. Rajane mau. Karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir zaman, dihormati sama raja. Ketika dihormati, ono wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan dunia itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan nggak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihadi. Ini waktu kali ini sampean kiai pengurus masjid. So, aku ora usah pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Kowe ora mau picek yang beberapa roh. Nah, ajane roh. Pengurus takmir si A, si B tukaran. Nah, cara si A proposal ke pejabat. Nah, cara si B mau sangka masyarakat toh. Sampean ya roh. Padahal yang pejabat ya ora kalah rumetin, arep-arep masyarakat ya ora kalah ruwete. Masyarakat ya kurang ajar. Tapi kan sampean ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampean yang mati itikaf hakikatnya beberapa roh, orang-orang roh mboten kan. Jadi sebagian kita تلذذ بالله nakalan. Lah kan lucu tak kono bilang wong sure apa? Nakalan. Mulane jadi boten saged karo mantu, sampean tau ngaji gak ada guru, tau mondok. Mustafa nggih tau mondok, tau ngaji. Boten saged dakwah sing murni ibadah kita udah iso. Kita politik ya ora wajib. Kalau lah ora seneng ke politik. Tapi itu tadi, ada hal-hal yang kita tidak bisa ngindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Paham ya? Sama mau coba tentara Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cantik, mlaku-mlaku. Rojo riyen nggono ayu kan ape dikawin. Ketika ono wong ayu mau ambek bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan rajane seneng mbek bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatan saya gak ingin menghindari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia. Pertama kali sing ngesahno Sunan Ampel mulang teng Ampel Denda sini, rak keluarga Mojopahit. Jadi di saya wali banyak udah pinter iku le, pinter dukun. Jadi ya Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk Bismillah sing Sunan Ambani Sunan Ampel terus beliau dikai hadiah Ampel Denta, terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam, terus bikin gerakan sampai ngelahirno Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi buatan sakit kamu coba ya unsur mun kula balen kita ini nggak bisa ngindari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham ya, Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi mun kula baleni ya. Demi ayat ini, jadi ولكن البر من آمن بالله itu urusan hati, واليوم الآخر jadi urusan hati, والملائكة والكتاب والنبيين. Tapi yo tetep aja libatno وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين terus وفي الرقاب. Merdekano budak. Ini tafsirnya seperti أي المكاتبين والأسرى, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bukan, saya ini tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka ora kudu kaitane nebus sangka sing nawan jenis sing nawan wong Islam wong kafir apa wong Islam? Paham, Mas? Ah, mesti wong kafir, paham? Ini sampai waca wa fir riqab ayil mukatabin wal asra, tawanan-tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah, kowe duwe dhuwit sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politik itu mboten mesti wonten kan? Bayari piro utawa tukar menukar tebusan. Paham, Romanto? Mulane era-era santri nakalan ya erane Mustafa ngono iku. Dadi pokoke beberapa roh. Jadi ya roh takmir ruwet ya roh. Paham ya? Langgar ruwet ya roh. Itu sing ngoten. Sampai sampean aja takok aku lah sing bener urip sepundi. Ora ono sing ngono ora kena takokno mbok piye. Cuma kula cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye, ora kena, ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istilah dhewe. Saya kasih tak. Ini betul sakit, nah wis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyu Allah. Jadi ini sampean biar ngerti betapa ukuran iman itu ra iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu, ya wong sing iman, kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa al qisasu qisas fil qatla ing dalam bunuh-bunuhan. Wat al hurru te wong sing merdeka bil hurri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lahu min akhi, sapa wong den sepuro lahu min akhi sing dulure man syai'un. Apa perkara sapa sing di sepuro hak-hak? Jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro, mateni wong terus di sepuro, fattibaun. Mongko ngendut ngureni bil ma'ruf lan kaapian. Wa adaun lan nekani ilaihi maring wong sing nyepuro il afi tegese wong sing nyepuro bi ihsan lan apik. Jadi kalau temu mengkono hukum takhfifun keringanan min rabbikum wa rahmatun rahmat. Bikum lan sira kabeh. Haitsu wasa fi dzalik. Mau sing haitsu wasa fi dzalik. Sekirane ngekeki iklim kejembaran sapa apa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono napa jenenge kisos sampai ada. Ini rujuke fi dzalika ing dalem mengkono kisos kalian ada. Walam yuhattim lan ora majibno sapa wa ta'ala wahidan ing salah suwiji minhuma sanging kisos utawa ada. Kama hatama kaya le majibno sapa alal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibno ing atas sing nasrani adiyata ing dia. Faman i'tada mongko sapa wong ing liwati batas ba'da dzalika sause mungkon-mungkon nyepuro falahu adzabun alim. Mongko iku kedhi wong adzabun siksa alimun kang larang. Walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh fil qisas itu qisas hayatun utai keuripan. Ya ulil albab, ya wong sing duweni akal, la'allakum menawa sira kabeh tattaquna takwa sira. Kutiba den wajibna alaikum atas sira kabeh idza hadara nalikane hadir ahadakum ing salah sinira kabeh apa al mautu mati. In taraka lamun tinggal sapa wong khairan ing bondo. Kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiyatu apa wasiat. Wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wal aqrabina lan kerabat bil ma'ruf kelawan kaapian. Jadi wong nek ape mati wajib wasiat. Manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat, komitmen sing apik, valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat bil ma'ruf, hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh. Faman mongko te sampane wong baddalahu ngenti sapa man ing wasiat ba'da ma sami'ahu sause krungu ing wasiat iku fa innama ismuhu. Mestine dosane wong alal ladzina yubaddiluna. Dosane sing napa salah kutip iku salah sing kutip, cara bahasane salah kutip. Misalnya wasiatnya kono kei 2000 diceritakno kok kono kei 500 wae. Salah sing nyeritakno. Lah, sing mati ora salah, wis mati. Innallaha sami'un alim. Faman mongko disapane wong khofa wedi sapa man min musin sampe wong sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqqi khotoan, dadi wedi salah. Au itsman to wedi ing dosa bi an ta'mada dzalik bi ziyada ala tsulus. Kulo niati, jen kulo mumpung urung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya ijtihad kulo terang. Pertama kangge wong Pak Mustafa, ya. Jadi sebagian ngeten, Kang Romanto. Jadi hakikate Ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi moh moh resiko tapi mboten saged ngene. Jadi Zaman Belanda itu kan supaya ndak ada revolusi dari Lukman. Kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi, tiap kabupaten disekani masjid. Karena beron alun-alun sono masjid itu di kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun disekani nopo? Masjid. Kadang ngoten iki ulama mesti terus firqah pecah. Ana sing pro. Ya wis pancen lumayan dijajah londo entuk hak dihormati. Harapannya dihormati ya dikai masjid, terus pengadilan agama nggih wonten, jadi khusus menyangkut nikah, talak, waris nggih cek nganggo penghulu muslim. Tapi wonten ulama aja cara berpikir gitu, londo ngono mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi ora paten tetep dilawan. Nanti masuk di masjid tetep dilawan. Suara aja. Sampai saat ini gini, ulama dukung bupati, ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ra mau kon dukung ben menang. Dari segi ini mungkin apik ulama sing gak dukung. Tapi gimana terus ulama sing dihitung-hitungan. Nah, aku dukung lumayan, misalnya ono kebijakan anti zino, anti prostitusi, anti toga. Lalu kalau bulan balik ini, selama pertimbangan itu masih agama itu cek waras, cek dukung, cek orang dukung, asal pertimbangannya agama itu cek waras. Nah, urusannya terus duit lah, ikut sing repot, soal kasus iku. Jadi misalnya duit kok kasus, sebenarnya seorang pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai riyen zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah, sampai dinasti Nopo Mekah, Tengah Timur Tengah nganti saiki jadi tragedi berkepanjangan nanti saat ini kan. Gara-gara ini ulama ini Maman. Kata Imam Syafi'i itu riyen anti Khalifah Ma'mun. Tapi justru Khalifah Ma'mun sing pencerahan ning gone Islam. Iku Khalifah Ma'mun sing wajibno wong Islam kudu belajar buku Yunani. Ngomong Islam maju. Di Baghdad atau jadi pusat peradaban mergo Khalifah Ma'mun. Tapi ngoten Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian ulama ngene iku darani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i ada di penjara. Paham sobat? Jadi kayak iso dari kebijakan Khalifah itu salah. Ulama-ulama ini pusing, terus dok ngoten pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan di tuamu santri khas santri kan mantu. Kowe roh keluargamu gak santri. Terus santri pertikraan ngerti tamu serokokan subuh bangkong kan bingung. Sementara kowe apa disiplin ngerti ada di santri ngono, saya aku bingung kan. Jadi jenis ijtihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling rendah tidak bisa jenis ijtihad bentuk sakit. Sebab kula ngeten iki, kula niku mboten mulang jenengan. Nggih niate apik ngurmati kiai setempat. Tapi mulang khawatirnya ini, gak mulang khawatir kitmanul ilmi. Serepot nih. Kayak karo mantek bingung. Apa nyai PD kok wong nyoal, ora turunan kiai kok nyai. Orang nyai iblis dia nurani kita berontak kan. Sopo sing ora kepengin nurun ning Islam ngoten. Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan wong gara ambisi, repot kan. Sampean kepengen ngrumat masjid tenanan. Sampean dengan dasar wong sing ngramekno masjid iku kok mlebu swarga. Jajal sampean ngrumat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngrumat masjid? Ambisi. Iya. Repot. Artinya terus akhirnya butuh ijtihad kan? Iya, ya tetap ngrumat masjid tapi ada darane ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Lah sebenarnya ada urip nganti mati sampai kiamat ngono niku. Ora kena ditakokno, sing apik piye ora kena. Wis ngono iku lho nganti mati ngono iku. Segawane urip. Nah, mulane iki dibakas bi Allah nganti urusan wasiat iku piye, terus nak kuwatir melenceng iku piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nak ape mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah, sing genti hukumnya ngene-ngene sampai wonten sedanten. Faman wong kete sapane wong baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismu 'alal ladzina yubaddiluna. Inna huwa satuna wa sami'un alim. Faman wong kete sapane wong khofa wedi sapa mami musin wedi janafan ing mailan anil haqqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man bainakum ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat fala isma alaih. Inna huwa ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepuro. Jadi ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat nih. Tadi ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Nah, ini ayat-ayat ibadah mahdhah, ibadah sing kaitannya ambek Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba den wajibna alaikum as-shiyamu poso kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menawa kowe iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa nak menawa kowe iku dadi takwa. Ayyaman ma'dudat. Poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minkum maridhon ala safarin, nak loro utawa lunga, fa'iddatun min ayyamin ukhra, nak muka fa'aftara mongko muka semen, fa'iddatun min ayyamin ukhra, mongko wajib ngitung, min ayyamin ukhra, sangka dina-dina sing liya. Wa 'alal ladzina yuthiqunahu lan ing atase wong sing kuwasa, fidyatun te fidyah tha'amu miskin, iku mangan cah miskin. Faman mongko te sapane wong syahida nyekseni sapa man minkum asy-syahra ing wulan falyasum. Dadi sapa wonge sing nyekseni hilal. Nyekseni awali hilal falyasum, wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Ini sing. Jadi ngaten nggih menyangkut hilal nggih. Niki mungkin sampean ora tau roh. Jadi ngaten awal saat awalu syahri Ramadan nggih, yaiku wajibe poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah, ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi, misalnya NU, Muhammadiyah gak ada keputusan Senin, pemerintah Senin. Nah, sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama milih Senin atau Selasa. Misalnya biasanya yang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten, jadi sing wajib anut sahru kanggo man syahida. Artinya orang yang menyaksikan bulan ini wajib poso. Lah, kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi tentang fikih-fikih barang siapa wa man lam yasyhad, ikut orang yang menyaksikan atau sing dipercaya. Sampai oleh milih NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan asal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Sya'ban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoknya Sa'ban itu disempurnakan 30 dino. Hampir bar 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 ya Ramadan. Jadi hampir bar Sa'ban itu 30 dino mesti bar iku yo dianggap bodoh Ramadan. Ini fa in ghumma alaikum, nah ora jelas, fa akmilu iddata Sya'ban salasina. Ini qala Ibnu Abbas illal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad fa innaha baqiyatun bila nassin fi haqqihima. Menjelaskan aku wong sing meteng to nyusoni anake pancen oleh mboten poso nak pancen demi anake. Faman mongko te sapane wong tatawa age tatawu sapa man khairan ing kaapikan fahuwa khairun lakum wa an tasumu khairun lakum te poso sira kabeh khairun lakum in kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan alladzi unzila fil Quran iku wulan sing den turunno Quran. Hudan. Jadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turunno Quran. Semalah gak paham nak wong alim. Dadi aja koyo paham wong awam. Dadi wulan Ramadan iku wulan sing dadi nuzulul Quran. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Wah. Jadi ini Quran itu aneh. Jadi ngeten lah ya. Quran itu kadang ketok awam ya, artinya awam nganggo bahasa yang biasa. Kalau la'allakum tattaqun, la'allakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya, Kang Romanto, itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ngeten. Quran di tradisi, kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mulane ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim. Perkara nih, jadi Quran misalnya di ciri khas ngeten iki. Kata sing kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah, Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu lughatnya itu permainannya kelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nak anzala ngangge fi'il muta'addi ning babi akroma, cara nahwu, cara sholat min babi akroma. Kalau anzala yang min babi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah, sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafatkan anzala, ini artinya jumlatan wahidah, sak gemblenge Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo min babi akroma. Iku artinya apa? Jumlatan wahidatan, sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar. Yaiku sampai Allah Mahfud ila samaid dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andekan إنا أنزلنا itu artinya منجما. Hakikatnya Quran diturunkan kan منجما. Sithik-sithik sesuai بحسب الواقعة, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno, 30 juz itu diturunno dalam setara waktu ini 23 tahun. Di masa nubuwah atau 21 tahun putih. Jadi Quran diturunno masa 21 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kemis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Mboten. Paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing جملة واحدة. Jadi Quran sak gebok من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا pancen ning wulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu منجما. Paham ya? منجما, diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini ora Ramadan, iso Rejab, iso Sawal, iso Jumadil Ula, sampai masa 23 tahun. Nah, mulane agar ahli tafsir darani أنزلنا, terus إنا أنزلناه في ليلة القدر, terus شهر رمضان الذي أنزل ngangge من باب أكرم. Tapi nak sing منجما mesti ngangge نزل, mboten ngangge أنزل. Misalnya نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. Terus وبالحق أنزلنا وبالحق نزل. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang ngomong nganggo unsur permainan bahasa. Jadi وبالحق أنزلناه. Dengan hak tak أنزلنا. وبالحق نزل. Nah, orang alim paham, situ أنزل kok نزل. Jadi kadang nganggo أنزل, artinya جملة واحدة. Kadang nganggo نزل. Nah, نزل منجما. Paham nggih sithik? Sithik. Mulane Quran sebenarnya وبالحق yo أنزلنا وبالحق نزل. Jadi ra iso bar أنزلنا نزل. Ora wong alim kan gak paham. Di أنزلنا jangan padha ora paham. Ya pancen markai. Itu kali wong alim pas-pasan maca ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah ini cangkem mau Madaniyah kafir Mekah. Nganti mati yo. Jadi ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah Abu Jahal, macane ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan. Baik, jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi ora. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihad lho, artinya tahqiq fahami lho. Ini nak menyangkut asal pidato ora kudu ngalim, penting payu ukurane pidato. Ngalim lah ora pidato gak apa. Eh, penting payu, pidato ukurane ora ngalim, ukurane payu. Itu deh. Nah, mulane niki bener teori kula ya. Jadi أنزل في القرآن. Nah, niki berhubung أنزل berarti جملة واحدة. Mulane من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا في ليلة القدر منه. Paham ya? Iku berarti semuanya. هدى hale nunjukno للناس وبينات hale memperjelas من الهدى saking pitunjuk. والفرقان lan dadi pemisah. Eh مما sing perkara يفرق kang misahno apa ما بين الحق والباطل. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة lan supaya nyempurnano sira kabeh العدة ing hitungan. ولتكبروا الله lan supaya maca takbir sira kabeh Allah ing Allah على ما هداكم krana oleh nunjukno sapa Allah كم sira kabeh. ولعلكم lan menawa-menawa sira kabeh iku تشكرون الله على ذلك. وأعلم.